pamirsa kagungan putri ingkang tansah pambagyaharja semi mantengan putra Barep Arya Sejati kasengkuyung dening Hilal 87 lan pasukan saya kang makarya sesarengan kalian DJ Yubli Project sumangga. Muninggi para kadang pamirsa kagungan putri ingkang tansah pambagyaharja semi mantengan putra Barep Arya Sejati kasengkuyung dening Hilal 87 lan pasukan saya kang makarya sesarengan kalian